Dwalanidi arsa madangi jagat sigra benang prawadya mula kados lumaris lamahe
Ora
Cocok. Ayo girl, ayo. Ayo, oh.
tari yang indah. Dureng woso milir tak ijo royo-royo tak tenggo omak menantar.
yo yo. Yo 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 yo. Hop. Yeah.
Nggih para pamirsa makaten kula medalipun tari turangga putri sampun kita pirsani sesarengan mugi-mugi ndadosaken hiburan panjenengan nggih sampun kesupen sepindah malih bilih panjenengan kok kepengin ngresakne utawi kok kepengin gebyakne jaranan campursari Lenjar Penggalih menika murah meriah bilih panjenengan gadah hajat mantu saged kitanan saged mitoni ugi saged gebyakaken jaranan campursari Lenjar Penggalih mereka jaranane dhewe asli mereka saking dusun Semambungan nggih desa Panggung Rejo Tulungagung nggih wis ning desane dhewe enek jaranan ndak perlu nanggap jaranan kono-kono nggih iki ugi matur sembah nuwun kagem audio sound system YDX audio sound system profesional menika sone penak jan ora benging sing ora penak suarane entek niki wau wis tenan pokoke nggih ya untunge dulur-dulure akeh niki wau nggih heeh ngetokne sindene loro wiraswara ditambahi Pak Slamet menika nggih matur sembah nuwun sak lagu oh nggih monggo nggih selinganipun setunggal lagu